Kita lagi nganterin paket sembako untuk lansia di rumah berikutnya. Mbah, siapa namanya ya? Mbah? Lenggah riyen, Mbah. Lenggah priku mawon. Riki mawon ngajeng. Tapi ono iki nih Kak ketok. Gak apa-apa wis jero ae. Jero ae gak apa-apa lenggah riyen. Mbah, niki enten titipan. Nggih. Saking rencang-rencang sembako kalian jajan. Nggih. Jenengan ki Mbak Ana jenenge teng pundi niki wau? Kula. Nggih. Bapake Mak wis mati wis suwi. Aku kare aku tok, Mbak. Nggih. Niki wau jenenge teng pundi? Pasul dolen. Oh, dolen. Dolen. Ajenge dolen. Mbah iki sembako kalian jajan. Alhamdulillah. Ki ambakan iki jenengan. Nggih. Alhamdulillah boleh. Nggih. Alhamdulillah syukur kakak boleh mangko terus kata deh. Sami-sami. Amin. Ayo nih. Mbak, angsal salam saking rencang-rencang sehat panjang umur nggih. Amin. Mugi paringi seger waras, Mbak. Amin. Matur nuwun lho, Bule. Nggih, sami-sami. Matur nuwun, peduli teman dari Belanda. Amin. Baik, ki ambakan nggih. Nggih, mboten enten Ki wangi. ambakan. Oh, dhewean iki. Dewe. Tapi ono lampune to, Mbah? Enten. Enek lampune. Nah, iki rumahnya. Nah. Samping ini sungai. Itu sebelah situ. Oh, sawah tah. Sawah, iya. Paling ujung. Nggih sampun, pareng matur nuwun. Lanjut ke lansia berikutnya. Ini jalannya di samping hutan alas jati. Ayo. Kita nganterin lagi paket sembako titipan dari teman-teman peduli teman dari Belanda. Manis. Ini jenengan saking pundi niki wau? Niku merumput, Bu. Merumput iku ngarit. Monggo, Bu. Aduh. Kakak. Bang iki enten titipan saking rencang-rencang. Kayak sono dok ya. Sembako kalian jajan dari peduli teman dari Belanda. Salamnya sehat panjang umur. Terima kasih teman-teman peduli teman dari Belanda. Sini barang. Hari ini kita nganterin lagi ke lansia berikutnya. Assalamualaikum. Mbak. Ya, Mbak-an. Nggih. Nggih, mriki, Mbak. Nggih. Oh, nggih. Mbah, medal mriki mawon, Mbah. Sing jero weteng. Lenggah riyen. Ampun, Bang, mriku mawon. Napa-napa mriku mawon. Nggih. Oh, kula foto mriki lho. Nggih, Mbak E tambahkan. Hari ini. Novi. Nggih, jenengan sinten? Kula
Robi. Robi yatim. Lenggah Mbah jenengan Mbah. Bapak kula meninggal kandungan 6 bulan. Oh. Jadi namine Robi yatim. Oh, nggih. Yatim. Lenggah. Madep. Nggih lenggah mawon. Mbah niki enten titipan sembako saking rencang-rencang teng Londo. Oh, ngeten. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Salame jenengan sehat panjang umur nggih. Nggih, amin ya Allah Rabbal alamin. Ibu, jenengan Nopi. Ibu Baca Nggih. kueku Mbah mimpi potong kueku pengen kue disate tambah. buatan damel masak kueku jarak topan Kamu kueku baru pulang dari cari kayu bakar. Demensia. Di dapur. Demensia. iya memang benar Bu akan lancar Ibu les saya Amin. tenang bang baik mama juara ika Banyak. Amin. mama tadi kalanya Ya pun, matur nuwun. Metang. Wong sing kandel kulite. Iya. Berikutnya sembako dari Peduli Teman dari Belanda. Sampai ke rumah Rama. Ini kita lanjutkan antar titipan sembako dari Peduli Teman dari Belanda. Ayo duduk sini yuk. Aduh, oh. tadi apa itu Paket sembako dari teman-teman Peduli Teman Belanda, dari Peduli Teman dari Belanda. Bingung. anakku Ini harusnya buat siapa? Bapaknya. Bapaknya ya. Ini bapaknya yang sakit. Oke, terima kasih. Iya, jalannya turun keras, tajam. Sing sebelah sana nanti naiknya naik tajam. Untung nggak hujan, Mbak. Kanan. Kanan, parkir. Paket sembako lansia. Peduli Teman dari Belanda. Kita ngambil. Ayo bareng. aku takut mah takut itu aduh Edi Takut ya? Edi Ini mbahnya tinggal sendirian. Sekarang sudah nggak bisa jalan. Mbah. Waalaikumsalam Bae omong-omongan karo PT. Lampune ndi iki? di kolong kulit Sebelah pundi lampune? di kolong sebelah kenapa kiri Nggih. siapa ya iki ya jenengan Belem. sinten Mbak Ayu. Mbak Ayu. Ayu putu nggih Nggih, Ayu Putu. lah Pak Ayo. Ini mbahnya tadi itu omong-omongan sama PT sama PT. PT itu ayam. Mbah nih enten titipan sembako. Saking rencang-rencang Peduli Teman dari Belanda. Di London. oh iya Ya Mbak Ano Mbak. nggih Oh enggak sih, kan ono PT. nggih kakane PT Niki enten sembako kalian jajan. nggih
Matur suwun nggih. Nggih. Napa salame saking panjang-panjang sehat panjang umur. Nggih, amin. Mugi-mugi mawon paling panjang umur. Amin. Matur Nggih, nuwun. jenengan nggih. Napa mawon sampun wonten larangan napa-napa. Amin. Sehat. Amin, amin, amin. Matur nuwun. Atek kathah to. Nggih, mboten kathah tapi alit-alit. Alit-alit iki ini petiknya. Ayamnya. Nggih. Lah, itu. Ayamnya akeh no, Mbah. Kalian Iya, sak. belah Oh, ngopeni dititipi. dititipi tiangnya sadean wonten wangken. Oh, nggih. Rumahnya mbahnya tinggal sendirian, tidurnya di sini. Mbah, tak mantuk nggih. Sehat-sehat nggih jenengan. Amin, mugi-mugi mawon sampun senang napa-napa matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.